Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yakni di masjid, di rumah, di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, dan tidaklah berkumpul suatu kaum di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, yatluna kitaballah, mereka membaca kitabullah, wa yatadarasunahu bainahum, mereka saling mengajarkan di antara mereka kitabullah, illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali akan turun kepada mereka as-sakinah, yakni ketenangan. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, rahmat meliputi mereka. Jadi kita itu diliputi rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala ketika niat kita itu ikhlas, budal mrene ikhlas napa? Thalabul ilmi. Wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah, malaikat mengelilingi kita. Wa dzakarahumullahu fi man inda, Allah menyebut-nyebut kita di depan makhluk yang ada di sisinya. Kita itu dibanggakan ketika kita datang ke majelis taklim. Makanya datang ke majelis taklim itu mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dengan harapan dengan yang namanya dapat rahmat itu, yang namanya rahmat Allah itu adalah surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah, dimudahkan jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, mudah-mudahan kita semua itu dimudahkan, bahkan kita berharap dan berdoa, mumpung berada di majelis taklim, kita berdoa, mumpung berada di majelis taklim, mumpung rahmat Allah turun, berdoa apa? Supaya kita itu besok itu masuk surga tanpa hisab, tanpa adab, dengan cara apapun, dengan pertama dengan tauhid yang kuat, nek tauhidnya kuat, tauhidnya bagus, itu akan mendapatkan jaminan masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Nenek kira-kira isih duwe dosa piye Pak Ustadz? Ono jalan keluar maneh napa? Yakni mendapatkan syafaat. Karena ada syafaat napa? Syafaat orang yang seharusnya dihisab bisa jadi nanti tidak dihisab dengan mendapatkan syafaat. Makanya kula ngajak teng jamaah sedaya niku untuk optimis bahwa kita benar-benar mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar apa? Mendapatkan masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Jangan sampai pesimis, optimis mawon, jangan sampai pesimis. Pesimis sampean gak gelem ndonga. Lah apa Pak Ustaz ndonga njaluk surga tanpa hisab, adab, Pak dosane akeh kan ngoten. Niku namanya pesimis. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala apa? Mengabulkan nggih ketika napa? Ketika orang itu apa? Mempunyai persangka yang kuat bahwa Allah itu akan mengabulkan doanya. Jadi Allah apa? Ana terus ya Allah, ana inda doni abdi bi, aku karek prasangkane hambaku ning aku. Mulane kita itu harus berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita didatangkan ke majelis taklim ini menunjukkan sebenarnya kita itu apa diberi apa kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalan menuju surga itu ada terbuka. Kanton kita nanti saged napa istiqomah napa mboten. Makanya kita harus selalu istiqomah di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menjaga amalan-amalan kita nggih sampai apa ajal menjemput kita nggih. Nanti itu namanya nanti apa husnul khotimah nggih. Kita berharap mendapatkan surga termasuk napa iku terutama sing secara hukum napa iku sunatullah ini biasanya sing sampun sepuh niku nggih biasanya wis perak nggih. Mongko nggih Pak nggih, jenengan pun pinten wau terus pun ajeng nampung nembe ajeng 7 dasa ngoten nggih, Pak nggih. Nggih, ajeng namung ajeng nate 7 dasa. Padahal 7 dasa niku pun ajeng 8 dasa. 8 dasa niku nggih saumpama dihitung satu hari nggih, satu hari iku satu hari akhirat di hari kiamat besok itu satu hari kan sama dengan 1000 tahun, setengah hari 500 tahun. Jenengan iki pun ajeng satu jam hitungane kan wonten. Rata-rata nggih, rata-rata kita hidup di dunia niku rata-rata niku pripun carane ngeten nggih, rata-rata hidup kita hidup di dunia ini rata-rata itu namung satu jam niku nek tok jatah akhir sesuai umume umure tiyang secara sunatullah, misalnya sampai 60, 70, 80 itu rata-rata kalau dibilang, kalau dihitung dengan hitungan waktu akhirat itu hanya satu jam. Mulane ning dunya iku mbah terose mampir ngombe jenengan pun susah-susah. Dadi masalah misalnya enek sing rezekine seret, enek sing rezekine lancar niku pun بكتب رزقه وأجله, dicatat karo Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita tinggal menikmati menjalani mawon. Jadi dinikmati mawon, dijalani mawon kehidupan ini, mukur mampir ngombe mukur sak jam, istirahat ning sorbet misalnya mukur sak jam tok. Jadi wong susah iku asline nek dinikmati, disyukuri nggih, nrimo ing pandum gak dadi susah. Pengeluaran mungkin disesuaikan ambek masukan nggih. Jadi misalnya oh, kadang-kadang sing masukane kathah kadang-kadang gak cukup. Kadang-kadang gak cukup. Nggih pun ngoten mawon nggih, mukadimah mungkin dalu-dalu dangu-dangu napa niku niki materine mboten nyampe wong niki mawon niku satu jam mestine, satu jam niku sakniki niki pun mboten ngatasi, waktune pun mundur niki wau nggih. Dadi cara materi niku paling tidak iki materi biasanya nek tak kaji teng mriku riyen niku sampai dua kali tiga kali pertemuan. Dan niki kira-kira kula ringkes, Mbah, nggih, sing penting mungkin kula paringi ijazah saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijazah gak main-main, gak saka nggone kiai, gak nggone ustaz, gak nggone iki, langsung nggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mungkin nggih ning akhir, tapi purun nggih diparingi ijazah? Nggih, ning akhir tapi, Mbah, mungkin jenengan amalke insyaallah selamat nggih. Mbon nggih, kula biasa maos karena background kula niku riyen saking Nahdliyin, dadi kula biasa maos secara kitab nggih. Jadi kula ngaji teng pundi-pundi maos kitab nggih. Ya rungokke mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد utawi sekabehane puji iku لله namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. الواحد kang suwiji, القهار kang maha perkasa nggih, maha memaksa, العزيز kang mulya, الغفار kang akeh pengapurane. مكور الليل kang mubengake wengi utawa mlebokno wengi على النهار ing atase rino. Dadi Allah sing mengatur kehidupan ini, Allah sing mengatur nggih semua perputaran langit dan bumi, siang malam sing ngatur Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita niku kudu ngerti nggih. Sing jenenge kita iku nek wis beriman nggih, nek pun beriman iku kudu ngerti sing jenenge mentauhidkan Allah, yakni mengesakan Allah ning gone perbuatane Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya napa, Mbah? Yakni Allah sing mengatur segala urusan. Allah sing memberi rizki nggih. Allah sing menciptakan alam semesta sedaya. Jadi Allah Maha menciptakan, Allah Maha memberi rizki, Allah sing ngatur segala urusan niku kedah napa mengesakan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Mulane ketika kita itu tidak mengesahkan Allah, nanti iman kita niku dipertanyakan nggih. Mergo apa sing paring rezeki niku Allah, liyane mboten enten sing saged maringi rezeki. Mulane jenengan misalnya rezekine seret nggih donga ning gone Allah Subhanahu wa taala, pasti dikabulkan. Rupa kabule napa, bisa jadi rezekine jadi lancar, bisa jadi dikasih pahala disimpan, besok diberikan di akhirat. Tetap berdoa terus meskipun gak lancar lancar. Ngoten nggih. Meskipun gak lancar lancar tetap berdoa terus. Muga pun mungkin rezekine niku sampean niku diparingno berupa pahala teng akhirat. Tapi tetap berdoa kepada Allah, muga Allah sing paring rezeki ngoten nggih. Jadi sebenarnya iku kabeh ku ujian nggih, sugih ya ujian, melarat ya ujian. Kadang sing sugih sing maune melarat iku budal ngaji terus bareng kira-kira sugih nggih. Bareng-bareng kira-kira sugih sibuk ngurusi bandane malah gak budal ngaji. Melarat padahal sregep niku nggih kathah kejadian ngoten niku nggih. Jadi ngoten nggih, kita harus mentauhidkan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Di antara perbuatannya Allah Maha menciptakan, Maha mengatur, Maha memberi rizki nggih. Terus juga kita mentauhidkan Allah di dalam perbuatan hamba nggih. Perbuatane jenengan niku kedah diikhlasno hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge tauhid, yakni mengikhlaskan nggih. Mengikhlaskan perbuatan hamba sendiri, yakni perbuatan yang jenengan, Mbah, nggih. Iku sampean tujuno ning gone Allah Subhanahu. Sampean budal majelis taklim iku nggih lillahi ta'ala. Sampean budal ngaji, budal salat iku harus lillahi ta'ala. Nek kira-kira napa? Tujuannya sampean salah, budal wah ben didarani wong sregep. Niku namine pun mboten mengesakan Allah, yakni tujuannya sampean ben diarani wong sregep. Iku jenenge wis jenenge apa, nek cara bahasane riya, Pak. Riya niku pamer. Padahal riya niku sing paling ditakuti Nabi Muhammad SAW terhadap para sahabat ini. Inna akhwafa ma akhaf alaikum asyirkul asghar. Sesungguhnya yang paling aku takut kepada kalian adalah syirik asghar. Wa masyirkul asghar ya Rasulullah? Apa ya Rasulullah syirik asghar itu? Ar-riya. Syirik asghar iku riya, pamer. Mulane iku lagi kena pamer tok, tauhid niku pun terluka. Apa meneh kena liya-liya liyane. Mulane kita harus ketika beribadah napa mawon nggih, iku diusahakno ning ati iku diilangi rasa-rasa sing kanggo saliyane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, iku diilangi. Niku jenenge kita bener-bener bertauhid. Nek saged ngoten, insyaallah mungkin saged apa, nek tauhid itu wis bener nggih, tetep belajar terus, kita belajar terus, belajar membenahi diri, insyaallah nanti kita bisa masuk surga tanpa hisab, tanpa azab, karena tauhid itu bisa menghapus dosa. Ngoten nggih. Jadi Allah itu sing ngubengno apa rino lan wengi nggih, tazkiratan krana kanggo pepeling, li ulil qulubi maring pira-pira wong kang anduweni ati, wal absori lan pira-pira peningali ati, yakni perputaran siang malam, yakni sing jenenge ayat-ayat Allah berupa ayat kauniyah nggih, niku kanggo peringatan kanggo wong sing akale urip. Wong nek akale urip nggih, nek akale urip iku roh pemandangan alam. Sampean misalnya nandur jagung, roh jagung ijo, iku eling Allah Subhanahu wa taala, iku yo wis masuk kategori zikir, yakni zikir dengan ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu wa taala. Zikir ku gak, Pak, misalnya gak baca Al-Qur'an tok, gak baca tasbih tok nggih. Misale sing bertani ning sawah misale, iku ning sawah iku roh tanduran ijo terus eling Allah, muga sing numbuhno iku Allah Subhanahu wa taala, iku wis dadi tingkatan zikir yang tinggi juga niku. Jadi setiap kita melihat sesuatu ingat Allah, urung nek ngono ambekan macul misalnya, ambek zikir misalnya la ilaha illallah ning atine digunengno to ambek diucapkan la ilaha illallah, iku yo wis termasuk zikir, malah oleh nilai double, nilai zikir secara syar'i nggih, secara apa iku tuntunan syariat Islam zikir, terusan zikir secara apa iku wau ayat-ayat sing syar'i sing nyata nggih, ambek ayat-ayat kauni, yakni sing ning alam donya niki nggih. Dadi iku termasuk apa ku zikir sing iso nggarai wong hidup iku dadi tenang. Dadi wong nek tani kadang roh tandurane ijo iku senenge ra kaprah pisan. Padahal isih duwe utang. Padahal mese iku utang-utangan, iku roh nek ijo. Kula nggih petani masalah, Mbah. Kula nggih petani, riyen niku kula mulai alit niku petani. Wong petani ki cara dihitung hariane iku gak badi kadang-kadang. Iku roh nek tandurane ijo wis metuan wis senenge ra kaprah, ngger sore ditiliki wis senenge ra kaprah, ayem atine. Tapi nyatane nggih cukup. Cara dihitung saiki gak cukup. Cara dihitung mese sakmene, harianku dibayar sakmene, kowe gak cukup. Tapi kenyataannya tiang sepuh kula niku gadah yoga niku 11, Mbah. Niku petani. Nyatane nggih cukup. Anake nggih enten sing mondok. Bayangkan niku lah barokahe ikhlas lillahi ta'ala. Jadi bener-bener kabeh kejadian ku dihubungno ambek Allah Subhanahu wa taala. Iki kanggo peringatan kanggo wong sing akale urip, atine urip. Jadi aja ngantek atiku mati atos. Bahkan tertutup kaya ning gone surat Al-Baqarah niku kuwi. Wa tabsiratan lan krana meruhake lidzawil albabi maring pira-pira wong kang akale sempurna, yani dadi ilmu pengetahuan. Kanggo wong sing akale sempurna gelem mikir-mikir, wal i'tibar lan ngalap ibarat, ngambil pelajaran dari kejadian alam semesta, ngambil pelajaran iku zikir tingkat tinggi iku termasuk di samping zikir kita setiap hari niku salat dan lain sebagainya, setiap eling apa wae eling Allah Subhanahu wa taala ngoten nggih. Iku iso nglanggengno zikir. Alladzi yaiku zat aiqadha kang nyadarake sinten alladzi min khalqihi saking makhluke Allah, man ing wong istofahu kang milih sinten Allah ing man. Jadi Allah iku sing nyadarno wong kira-kira iso mikir-mikir ciptaane Allah mau, sing iso ndadekno ati urip Allah Subhanahu wa Taala. Sampai nek saged ngoten, termasuk atine sampean diuripno kali Allah Subhanahu wa Taala, termasuk apa? Wong sing dipilih Allah Subhanahu wa Taala. Asline jenengan dadi wong Islam termasuk wong sing wis dipilih karo Allah Subhanahu wa Taala nggih. Asline. Tapi kok di dalam orang pilihan ada pilihan lah lagi. Mulane orang pilihan sing hatine terbaik itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi atine awak dhewe gak ngarah iso ngalahno atine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gak ngarah iso ngalahno atine sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo iku wis pilihane Allah Subhanahu wa Taala. Nang gone riwayat Ibnu Mas'ud nggih, innallaha nadhara ila qulubil ibadi fa wajada qalba Muhammadin khaira qulubil ibadi fastafahu li nafsih. Terus didadekno pilihane Allah dadi rasul, fabta'atsahu bi risalatihi. Thumma nadhara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fawajada quluba ashabihi khaira qulubil ibadi faja'alahum wuzara'a nabiyhi yuqatiluna ala dinihi. Jadi kemudian Allah melihat hati para hamba. Jadi dipilih saya, dipilih Allah melihat hatinya hamba, ternyata yang terbaik itu hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus dipilih jadi Rasulullah. Kemudian Allah memilih lagi, ternyata nemu para hati orang-orang, ternyata itu terus dijadi yang terbaik lagi, terus dijadikan sahabat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang mendampingi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, terus kemudian sampai kita sekarang. Lihat ciri wong sing dipilih Allah mungkin wonten teng mriki ya, cirine niki wonten teng mriki nggih. Jadi niki namung mukadimah nggih, mukadimah kitab Riyadhus Shalihin nggih, mukadimah mawon. Mukadimah mawon wis ngentekno wektu nek cara dibahas tuntas. Tapi engko tak singkat, sing penting jenengan angsal isine kitab, tujuane ki kitab nggih. Terus engko tak kei ijazah sing paling penting diamalno setiap hari, itu penting. Jadi kok gak usah ngaji kitab iki kabeh, soapan bare, Mbah. Kan ngoten, nggih. Jadi Allah nyadarno nggih, nyadarno niku apa ya? Nglilir cara ngono, maune turu gak sadar terus nglilir, disadarno, maune gak sadar. Disadarno wong sing dipilih Allah, kemudian piye di antara siji fazahada. Iki cirine nggih. Iku judule cirine ngono, ciri-ciri hamba pilihan nggih. Mbuh bar mbuh ora iki pokoke sing penting dikaji dimulai nggih. Jadi ning kono siji fazahada, mongko zuhudake sinten Allah hum ing wong sing dipilih mau fi hadhihi dari ing dalem iki donya. Dadi wong sing dipilih Allah, mbah, wong Islam termasuk dipilih, nek wong pilihan meneh sampean urip ning donya iki karo Allah digawe zuhud. Zuhud niku napa? Zuhud niku napa? Wong kadang salah kaprah zuhud, mbah, gak gelem mergawe, gak gelem apa ngono kadang zuhud iku. Mboten, mbah, zuhud iku definisi sing paling penak awake madhep donya, atine madhep akhirat. Yakni napa? Tujuan hidupe akhirat. Sampean berbuat apa wae tujuane akhirat. Sampean kerja niku masuk kategori dadi ibadah, mergo apa? Tujuane akhirat. Sampean kerja lho, Mbak, budal ning gone sawah, budal ning gone tegal, iku masuk kategori ibadah nek diniati. Lho, ibadah sepanjang hari lho. Sampean misalnya mulai jam 7 atau jam 8 mulih. Jam 7. Misalnya jam 7 budal mulih, sampean niati ibadah. Ngantek engko ya ono istirahat, terus ngantek jam 4 sore. Sepanjang itu dihitung ibadah karo Allah Subhanahu wa Taala. Sampean oleh hasil maupun gak oleh hasil, misalnya wong dagang kadang gak payu misalnya, nek wis diniati tetep oleh hasil ganjar. Mergo sampean nek ngeluh piye? Masuk kategori apa? Hambane duit mungkin. Mulane ning hadis iku ta'isa abdud dinar, cilaka hambane duit. Ta'isa abdud dirham, cilaka hambane duit. Nek dikei dhek seneng, nek gak dikei dhek muring-muring. Kan ngoten. Jadi nek jenengan, nek sampean niati ibadah, misalnya budal nek pasar kok gak payu lah, atine lega, wis diniati ibadah, ya wis entuk ganjaran nggone Allah Subhanahu, opahe ganjaran mau. Jadi duit sing kira-kira ape dikekno mau dirupakno sumber ning akhirat berupa pahala dari Allah Subhanahu wa Taala. Kan enak nek niate bener. Kan ngoten nggih. Nah, mulane. Zuhud iku ngoten. Zuhud iku awake madhep donya, mergawe yo sregep, ya usaha yo semangat, tapi hatine tujuane akhirat. Mulane ketika gagal lo gak piye-piye. Iku jenenge zuhud. Mergo apa? Mergo nek sampean zuhud terus gak gelem mergawe, nek sampean duwe anak bojo malah dosa. Perkara apa? Iku kewajiban memberi nafkah nggih. Iku pun dihitung sedekah. Idza anfaqar rajulu ala ahlihi yahtasibuha fa huwa sedekah. Nek ana seorang laki-laki ngekek infak ning gone keluargane sing berhak, sing wajib diinfaki mau. Tujuane golek ganjarane Allah di tujuan ibadah, dihitung sedekah karo Allah Subhanahu wa taala. Sampean sing dibelanjakno bojone sampean nggo mangan bendina lho, Pak. Sampean dikeki ganjaran karo Allah sedekah. Padahal itu wis kewajibannya yang harus diberikan. Nek gak diniati rugi, sampean gak dadi oleh amal. Mergo ning kono apa? Idza anfaqar rajulu ala ahli, ya nek lanjute yahtasibuha. Dia berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, iku dadi sedekah. Nah, nek sing pun gebiyen misalnya terkait gebiyen nganti tuwek ora denger ngono gak diniati, mulai saiki diniati. Eman-eman sing gebiyen terbuang gak dadi amal. Saiki diniati ben dadi amal ngoten. Nah, nek wong wedok gampang, angger dekne taat ning ngene bojone nggih. Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at ba'alaha dakhalatil jannata min ayyi ababil jannati athamaniyati sya'at. Iku wong wedok. Nek dadi wong lanang ngekeki nafkah, wong wedok apa? Taat ning gone bojone iki. Angger salat lima waktu, poso, pokoke rukun Islam dilakoni, rukun iman diyakini nggih. Terus dekne apa, taat ning gone bojone, dikongkon milih lawang swarga ndi wae terserah, lawang wolu niku. Lho, wis padha penake kerjasama yang baik sebenarnya. Sing lanang ya aja ngeluh nek mergawe, sing wedok taat sing nggone sing lanang. Kan wis penak ta. Engko padha-padha hasil akhirnya ning mburi apa, masuk surga bareng-bareng. Nah, nggih, sing siji napa, Bang? Zuhud nggih. Zuhud yakni awake, cirine wong pilihan nggih, sampean sampun Islam. Saiki goleki neh ning atine sampean, muga iki ati sing ngerti awake dhewe, Pak. Sing ngerti awake dhewe. Dadi ning ati, atine sampean niku wis iso zuhud napa mboten? Nek dereng saged, usaha, diusahakno, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ben atine gak kemanthel donya. Yakni apa? Atine iku ning akhirat. Ya awake madhep donya, atine madhep akhirat. Kaya sapa nek ning sahabat Abdurrahman bin Auf. Abdul bin Auf hartane sak pirang-pirang, Mbah. Nek wong sugih sak Jenogoro menawa sik sugih Abdurrahman bin Auf. Sedekahe nggih sak pirang-pirang. Beliau ini masuk langgar, ketika masuk masjid iki nyetek sandale iki tak tetek kabeh urusan donya, aku madhep ning gone Allah Subhanahu wa taala, wis gak dipikir urusan donya. Nek wong saiki mikir urusan donya, bareng wis suwibuk malah gak budal ning masjid. Walik kan. Nek Abdurrahman mboten, kesibukane ditinggalno. Oh, gak dieling-eling, gak dirasa rasakno, wis pokoke eling madhep ning gone Allah. Dunyane sak prama gak dipikir, padahal dunyane iku ngantek ketika andum warisane iku sing tukang ngapaki emas niku ngantek tangane abuh, ngantek tangane mlentung cara Jawa lho, saking akeh warisane, Mbak. Iku gak dipikir. Lah, kadang awak dhewe duwe saithike kepikiran gak budal ning masjid malahan. Toko wayahe rame, wayahe ngaji, piye iki gak sida budal ngaji kan ngono. Nek Abdurrahman bin Auf mboten, wis gak usah dipikir, wayahe salat-salat, wayahe mergawe. Mergo atine gak madhep donya. Ngoten nggih, iku masalah zuhud. Penting termasuk ngajine wong tuwek penting. Nek ngajine cah enom ijak tasripan. Dijak nggih, sing enom-enom iku jak ngapalno bahasa Arab. Ngoten niku, nek wong tuwa sing penting iku ati paling tidak nggih. Terutama sing wis ning masyarakat, ati iku harus diperbaiki nggih. Jadi sing pemahaman beda iku mesti gak kena dipeksa, mesti, mergo wis dinas karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane beda-beda gak apa-apa, sing penting iso rukun. Mulane Nabi Muhammad SAW kan napa? Wasataftariqu ummati ala 73 millah. Umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan. Lho, wis dinas Nabi dadi akeh kira-kira. Mulane beda-beda niku hal sing wajar. Kita dakwah itu sesuai keyakinan masing-masing, tapi ojo tukaran ngoten. Tukarannya apa? Tukaran ilmiah. Tukaran ilmiah apa? Ya sing ngarang kitab, sing ceramah ya ceramah, tok petuk isih guyu salaman, assalamualaikum. Nek iso ngono enak wong Islam iku. Engko saling apa? Saling mengisi nggih. Kok nggone amalane kok ngono, piye kayak kok ngene, nduwe ndi dalile, jajal piye? Sing bener ndi? Yo pokoke dialog terus, belajar terus kan ono, belajar terus. Mergo kok pemahaman yang berbeda itu pasti ada, wis dinas kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek sampean tukaran, tiwas kesel, tukaran tiwas kesel nggih, tiwas kesel malah iso dadi dosa kan ngono. Ngoten nggih. Jadi kita hindari bener meskipun beda itu, masalah bentrokan itu dihindari. Mergo apa? Wis dinas Nabi Muhammad, bentrok apa ya apa isih tetep beda. Kan yo tiwas loro ati tok. Kan ngoten nggih. Nek cara kula ngoten, mulane kula biasa mawon, kadang kula nggih beda kalih ustaz mriki, kadang beda. Ngono hal yang biasa nggih. Kita nanti nek enten perbedaan dia dialog nggih, sharing, ngoten mawon, gak tukaran, gak guntuk-guntuk, guntuk-guntukan ngoten nggih. Ayo ya, iki ciri yang pertama zuhud. Ya, nek wis zuhud, atine nek wis mikire akhirat, mesti awake sibuk ning gone donya nggih. Terus wasyaghalahum lan nyibukake sinten Allah hum ing wong pilihan niku mau bimuraqabatihi kelawan mendekatkan diri marang Allah, wa idamatil iftikari lan nglanggengake mikir. Mereka itu selalu berzikir kepada Allah, selalu mendekatkan diri ning gone Allah Subhanahu wa taala, sibuk beramal, Bang. Ora sibuk tukaran, ora sibuk bantahan, tapi sibuk beramal. Iku cirine wong sing pilihan. Nek sampean sibuk tukaran, gak masuk kategori cirine wong pilihan. Sampean sibuk debat, gak termasuk cirine wong pilihan. Jengkeran tok isine. Gitu, nek wong pilihane mboten, sibuk beramal ngoten nggih. Nah, nek sharing biasa, hanya dialog saja biasa. Sing penting mboten tukaran. Nek tukaran iki wis gak masuk kategori cirine wong pilihane Allah Subhanahu wa taala. Jadi sibuk beramal, ana sing sibuk ngaji, ana sing sibuk apa ku zikir wengi, terserah. Ana sing sibuk bekerja tapi diniati ibadah, iku jenenge juga sibuk mendekatkan diri ning Allah Subhanahu wa taala, sama saja. Mulane tetep sing payah mergawe tetep kudu mergawe, aja salah paham kaya kadang ono wong sing terus gak gelem mergawe, gak gelem apa nggih, gak gelem mergawe, gak gelem apa, klontang-klanthong tok, padahal duwe tanggungan. Kula nate ketemu tiyang, ketemu kula iku klontang-klanthong tok, adus wae ora gelem. Terus dekne niku apa iku gak gelem mergawe, terus tak takoki, "Ndi anak to ora sampean? Duwe anak pira? Siji ning ndi?" Malang, padahal wonge tok nggon kono. Lah, anak terus mbok apakno, mbok tinggal niku. Terus tak nasihati, sampean ngene iki tujuane apa? Tujuane jare ben perek ning gone Allah Subhanahu wa taala, tapi ninggalno kewajiban dhek malah oleh dosa. Koyoke dhek ditipu setan, Mbak. Koyoke dhek perek Allah mergo terus zuhud, mergo salah paham ning gone zuhud. Koyoke dhek perek Allah mergo eling Allah tok, tapi dhek lali tanggung jawaban ning gone keluarga. Tak nasihati, "Wis, saiki nang adus kono, tak gawekno mie," ngono. Kula riyen tak gawekno mie, tak kon adus, "Wis aluk mulih wae sampean." Tak nasihati suwe niku, dialog kalih kula suwe, maune wis gak patek gelem adus, koyoke isine mung wiridan tok, kluyur ning murak mare nu. Nate ketemu kula ngoten niku, terus kula takoki, ternyata duwe anak ning Malang jare anake. "Wis pirang tahun mbok tinggal?" "Wis setahun," jare. Lho, niku kisah nyata niku. Terus kula kan adus ya, terus kula kan mulih, "Wis mulih wae ki, mulih wae, gak bener ya." Napa? Perkara apa? Kewajibane ditinggal, Mbah, nafkah. Padahal nafkah itu bisa mendekatkan diri ning Allah Subhanahu wa taala dengan niatnya tersebut. Meneh nafkahi sama nafkahi anak-anake dienggo ngaji. Terus malah pinter, jadi amal jariah lho kan ngoten. Kok malah ora diopeni, iku malah dosa. Sumben umpama anake ngladrah dimintai tanggung jawab nang Allah, dhek amale apik lah, sumben iso diseret nang neraka karo anake sing ngladrah iki mau gak diopeni ngoten nggih. Lho, aku ngene ngoten asline penak. Asline penak, padha penak asline kan. Wong lanang ya penak, wong wedok ya penak, anak ya penak, wong tua ya penak. Iku nek iso nyikapi. Ngoten nggih. Terus piye mang sibuk nggih? Nomor 1 apa? Zuhud. Nomor 2 sibuk beribadah, nggih. Sibuk mendekatkan diri ning gone Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 wa mulazamatil ittiadi wal iddikari. Netepi tampa pitutur lan tanpa pepeling. Wong nek wis perek ning gone Allah, nek wong pilihan pinter kaya apa dituturi iki sik gelem. Dituturi, dinasihati tesih purun. Ora kok malah ah yo Cung, kowe lho nasihati aku iki lagi lahir gek kapan? Sampai rong lahir aku wis roh. Iku gak wong pilihan. Wong pilihan iku termasuk para ulama. Para ulama iku nek sing ngomong, sing ceramah iku wong ingin lah. Iku piye tetep dirungokno, padahal ulama emang wis hafal. Kaya ustaz-ustaz ning kene asline tak omongno wis hafal. Tapi tetep ngrungokno kaya urung tau krungu. Iku jenenge apa? Adab. Nggih, ning kono iku termasuk cirine wong pilihan. Wong pilihan wis tau krungu lah, nek ngrungokno kaya urung tau krungu. Iku ana kaya ngene ulama iku. Dadi bahkan ulama sing ngrungokno kaya tau krungu ditakoki kok isih do rungokno emang. Lho, iku cara mono bocah iku urung lahir aku wis hafal. Tapi kenapa dirungokno? Karena adab. Nggih, adab di dalam tolabul ilmi. Dadi wong iku ngono. Nggih, termasuk cirine wong pilihan sampean misalnya diomongi anake dirungokno. Meneh hak omongane bener. Anake misalnya bar dipondokno. Bar mondok ternyata mulai roh amalane bapake keliru. Bapake diomongi, bapake muring-muring. Lho, kowe itu lho cah ge apa, anakku cah cilik kok nuturi aku. Biasanya kan ngoten. Kula iku sing bingung niku ngoten niku. Teng nggen kula niku ngoten. Dadi ana wong tuwa kuwi anake dipondokno. Bareng wis pinter. Lho, anake dikongkon anut aturane wong tuwane. Padahal wong tuwane gak ngerti agama. Ini kan kuwalik. Mestine kan anakku tak pinterno cah, ben pinter ngaji, engko nek ana sing kleru amalan-amalanku ben dibenerno anakku didono, "Pak, iki salah, iki kurang ngene." Lho, bar mondok malah diseneni, padahal pinter anake. Lho, ngono iku gak termasuk wong pilihan. Oh, ngoten. Cepat dari ini. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Dadi nek jenengan gadah anak nggih dipondokno niku nek iso nek wis mulai ke pondok dadi pitakon nggih, ditakoki, "Nak, oleh ilmu piye? Cara agama Islam piye? Cara syariat Islam ngene iki piye?" Mestine wong tua tangklet ning anak. Niki kula ngertos fakta niku ngoten, wong tua apa dikandani anake malah muring anake kudu anut wong tuane, padahal sing ngerti ilmu anake. Tapi wong nek anak soleh iki ya tetep iso nyiasati piye isite mergauli wong tuwa. Untuk aja sampean sing kok pondok pinter-pinter aja terus mentang-mentang be wong tuwa pepeh pinter. Ya kudu duwe adab piye isite menolak dengan cara yang halus wong tuwa ben ridho. Engko bar mondok omah tukaran be wong tuane. Nggih, iku nggih wonten ngoten niku, ngoten nggih wonten. Memang sulit nggih untuk menghadapi keluarga. Semua butuh apa? Butuh apa iku? Butuh sesuatu sing halus. Piye isite gak terjadi bentrok kalih keluarga seandainya terjadi beda. Di masyarakat juga seperti itu, nggak harus di keluarga. Terjadi beda piye isite gak dadi tukaran, ngoten nggih. Tonti mang nomor 1 zuhud, nomor 2 sibuk mendekatkan diri nggone Allah, sibuk ibadah, baik ibadah mahdoh maupun ibadah ghairu mahdoh, yakni ibadah murni atau ibadah sing gak murni. Sing gak murni ya kaya mergawe mau, Pak. Mergawe mau ibadah gak murni, tapi nek diniati dadi ibadah kan ngoten nggih. Dadi sibuk terus, pokoke sibuk ibadah ning nggone Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 nampa pitutur, menerima nasihat. Kita itu harus menerima nasihat, kaya mau kula dinasihati kanca kula mau. Oh, insyaallah kula tampa ngoten. Insyaallah. Nggih. Nggih, harus menerima nasihat, entah nanti dikerjakan atau tidak, paling tidak diterima dulu terus dipikir ngoten nggih. Terus sing nomor piro saiki, Pak? 4 nggih. Nomor 4 wa waffaqahum lan paring pitulung sinten Allahum ing wong pilihan. Dikai pitulung Allah lidubi maring ngulinakake utawa ngadatake nggih. Fi taatihi ing dalem taat marang Allah Subhanahu wa taala. Ditolong Allah bisa membiasakan berbuat taat ning nggone Allah Subhanahu wa taala. Mudah untuk membiasakan ketaatan. Nek sampean krasa sulit, ape salat jamaah abot temen. Ndonga ning nggone Allah njaluk pitulunge Allah Subhanahu wa taala. Engko lak digawe gampang enteng malian. Nek digawe enteng berarti iku jenenge dipilih, termasuk orang pilihan digawe gampang nggih. Membiasakan perbuatan baik, digawe gampang membiasakan amal soleh, kan pena. Lho, wong lanang nek soleh, sing wedok solehah pisan, hidup iku damai. Mergo padha ngertine ngoten ya. Nggih, dadi iku diantaranya cirine sing nomor 4 nggih. Napa wau? Tolong Allah dalam ketaatan. Napa? Tolong Allah dan Nah, ditolong Allah di dalam membiasakan, nggih, membiasakan. Wong iku salat bengi iku nek gak biasa abot, Pak. Nek gak ditolong Allah abot. Ngelilir paling ngelilir tangi, terus budal jeding pipis. Ije gampang dadi enteng. Nek sampean kok ngulinakno amal ibadah kok enteng, berarti ditolong Allah Subhanahu wa taala. Oh, penak. Ngene wis ditolong, tapi mulane kuncine siji tok, nek sampean pengen dadi hamba pilihan, ndonga, njaluk ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nek ora tau njaluk kok masalahe kok salat bengi kok abot temen, misale ape budal ngaji kok abot temen. Ape salat 5 waktu lho karuan sing wajib. Salat wajib kok abot temen. Masalahe apa? Kemungkinan sampean gak tau ndonga ning gone Allah njaluk digampangno sehingga iso sulit niku panjenengan. Maka kabeh iku dadi abot nek gak ditolong Allah Subhanahu wa taala. Lho. Wa ta'ahubilan cawis-cawis lidaril korori maling desane langgeng, yakni desa abadi. Cawis-cawis selalu mempersiapkan diri menuju akhirat. Selalu mempersiapkan diri, cirine diantaranya iki hampir sama sing ngarep mang, ya, selalu nggih mempersiapkan diri sesuk ini aku nek mati sing tak nggo sangu apa? Amal ibadahku wis cukup napa mboten? Padahal umpama yo mempeng kaya apa gak cukup asline, Pak. Ya cukup iku mung atas berkat rahmat Allah Subhanahu. Tapi kita berusaha semaksimal mungkin ya. Aja ketok-etok soleh tibake gak soleh. Ketoke tok nggih, ketoke tok, ketoke soleh ternyata pamer ngono mau, Pak. Termasuk gak mentauhidkan Allah ning gone perbuatan hamba itu sendiri. Yani dhek ibadah ketoke tapi ternyata pamer. Niku kathah lho nggih. Kathah bahkan para ulama niku sendiri nek mengisahkan sulit untuk menghilangkan yang namanya riya. Kabeh wong kadang mulane ketika kita datang riya terus dihilangno, istighfar berdoa kepada Allah mau tekone dihilangno. Ngoten memang ku selalu datang. Nggih. Kabeh mesti ngrasakno riya iku selalu datang gitu. Nggih. Nggih, riya iku selalu datang. Sampeyan suarane apik, misalnya adzan suarane apik wae kadang metu riyake. Nggih to? Nah, iku ketika datang sampeyan terus eling suara apik sing ngekeki Allah Subhanahu wa taala, kabeh dibalekno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Engko lak sampeyan iso ilang riyake. Engko umpama metu neh yo ngono meneh. Metu neh ngono meneh diilangi terus kita bertahan berbuat seperti itu sampai ajal menjemput. Wektune saiki ya. Jam sing duwe patokan ndi? Koil. Iki wis jam 5 luwih iki. Sak dereng nggih sak bener iki. Nggih pun dilanjutne nggih. Wal hadri lan ngrekso. Iki termasuk cirine sing nomor 5, 5 atau 6? Nomor 6 nggih. Wal hadri kula masalahe mboten damel konsep, pokoke maca ngoten mawon nggih. Wal hadri lan ngrekso mimma saking perkara yushituhu kang bendoake apa mahu ing Allah Subhanahu wa taala wa yujibulan kang nekaake apa ma darul bawari ing desane kerusakan yakni neraka. Yakni kita harus sing nomor 6 menjaga diri dari berbuat maksiat, menjaga diri dari sesuatu amalan yang membuat Allah murka, menjaga diri dari sesuatu amalan sehingga kita nanti terjatuh di dalam neraka. Iku cirine wong pilihan nggih. Selalu menjaga diri dari amalan-amalan yang dibenci Allah Subhanahu wa taala, yang dilarang ya, yang selalu ya iku termasuk cirine wong bertakwa kan ngoten nggih. Wong bertakwa diantarane bertakwa nggih. Wong bertakwa kayak alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anil nas. Wong bertakwa. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Wong-wong sing nginfakno harta kulit gak gelem berinfak gak termasuk wong bertakwa. Mulai alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i Terus piye? Wal kadiminal ghaidha, ngempet muring-muring. Sampai nek muring-muring ghaidha, wal afina anin nas. Nek diuring-uring wong ya sepuro. Nek wong gelem ngono rata secara umum wae, ora kabeh lah misale. Iku kehidupan iku damai, Pak. Nggih. Nek wis gelem bertakwa, termasuk cirine wong pilihan. Nggih, bertakwa. Bertakwa kae nek wong khotbah Jumat kan apa? Mengerjakan perintah Allah dengan ya. Dan apa iku menjauhi larangannya nggih, sejauh-jauhnya kan ngoten nggih. Nah iku termasuk iki apa, menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala nggih, menjauhi yang diharamkan Allah, menjauhi yang membuat Allah murka, menjauhi yang amalan yang membuat kita nanti jatuh ke dalam neraka. Iku cirine wong pilihan iku mau sing termasuk kategorine sing nomor 6 nggih niku. Nomor 6 wong sing bertakwa. Bertakwa, Pak. Sampai nek bertakwa gak gampang muring-muring, beda sithik ora masalah ngarah muring-muring. Nek muring-muring wis ketok, wis ngetokno asline wong gampang muring-muring ngetokno. Ngetokno gak masuk cirine wong bertakwa. Mulane wong nek semakin kenal ngaji kudune semakin halus hatinya, semakin lembut. Oh gak malah semakin kasar. Nek sampean semakin ngaji kok atine semakin kasar, iku perlu dipertanyakan. Kadang mboten salah majelis taklime, mboten. Salah niate jenengan. Niate ngaji ku apa iku salah. Mulane dibenerno niate. Mulane mau tak jak benerno niate thalabul ilmi, ikhlas lillahi taala ben dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka rahmat Allah datang di majelis taklim, di antaranya nggih banyak rahmat Allah, gak hanya di majelis taklim. Di majelis taklim itu termasuk kekhususan bermajelis taklim. Nah nggih. Nggih kok angger bar berarti bar perkara wis dalu ngoten nggih. Terus iku mang sing nomor 6 nggih. Apa mau? Nomor 6 sing jenengan nyatet. Nah, menghindari kemaksiatan. Intine ngoten nggih, menghindari kemaksiatan, menghindari perbuatan sing dibenci Allah, perbuatan sing gari Allah murka. Wal muhafadzati lan ngreksa. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono njaga ora berbuat maksiat. Ma'ata ghairil ahwali sertane berubah pira-pira tingkah wal atwari lan pira-pira keadaan. Jadi oleh njogo gak berbuat maksiat iku di setiap waktu dan keadaan dimanapun berada. Sampai nawar wong akeh gak maksiat, dhewean yo gak maksiat. Engko nek awor wong akeh iku ketoke khusuk, nek dhewean ndelok TikTok. Iku gak patek masuk, ngoten nggih. Dadi nek dhewean nek gak ana wong sing dibuka sing aneh-aneh, nek ana wong embane bukake kajian. Ya kan. Iku umume ngoten tiyang niku. Kula nyerita umume tiyang nggih. Nek jenengan tesih ngoten misale nggih, dihindari disudo nggih, disudo. Memang sifatnya wong selalu salah, selalu berbuat dosa. Tapi kalau kita sudah tahu ilmunya, dihindari ngoten nggih, sedikit demi sedikit itu, karena kadang-kadang karena kebiasaan nggih. Kebiasaan itu sulit untuk dirubah nggih, tapi harus berjuang nggih. Berjuang sekuat tenaga kita berjuang untuk menghindari hal tersebut. Moko saiki ono sing ngarani setan gepeng. Setan gepeng iki masuk pengaruhnya gede ku. Iki bukannya haram nggih, bukan, karena iki wasilah saja. Karek sing nganggo ngoten iki, karek sing nganggo, nek sing nganggo salah. Mulane jenengan ndek anak nek rong dewasa iku aja dicekli HP dhewe. Nek nyilek gak apa-apa, nyilek ngene bapake, nyilek mbake gak apa-apa, tapi aja dicekeli HP khusus anake. Nek iso ampun nggih. Mergo iku pengaruhe gede banget. Nah nek kira-kira nyilek HP-ne bapake kan ana waktu, digawe waktu sekian wis selesai, kan gak buka macem-macem dan gak lain sebagainya. Nggih, di samping itu nggih, di samping buka macam-macam, kadang-kadang ketagihan niku mungkin malah malas belajar, gak gelem sinau Pak wong anake kadung kecanduan HP niku, meskipun sing dimainno misalnya game dan lain sebagainya, gak gelem sinau Pak. Pikiran niku fokus teng game niku. Diceluke kadang gak mlengah, walah iki lho lagi kurang saithik ngono terus. Nggih. Dadi nek dereng dewasa, nek dereng dewasa iku tesih tanggung jawab jenengan, jenengan kontrol. Tapi nek wis dewasa kan mungkin tanggung jawabe kiyambak. Anake nek wis gedhe kan tanggung jawabe dhewe. Jadi menjaga hal tersebut nggih, menjaga untuk tidak berbuat maksiat kepada Allah itu di dalam semua keadaan dan waktu. Yakni terus dijaga terus. Jadi perbuatan sing dihindari maksiat dijaga terus sampai. Ahmadu muji sinten ingsun hu ing Allah ablagu hamdin kelawan luweh sampurnane pujian, waskahulan luweh sucine pujian, wasmalahu lan luweh sumrambae pujian, mahulan luweh segala pujian. Karena alhamdulillah artinya segala puji. Ning kono ana makna kulun, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Cara sing wis kuliah-kuliah ngerti mesti. Nggih, alhamdulillah ning kono ana maknane kulun, segala puji. Mulane misalnya jenengan muji anake, cah kok bagus, masyaallah, kayak masyaallah nek iso nggih. Masyaallah cah kok bagus, hakikate muji Allah Subhanahu wa taala. Mergo sing gawe bagus sinten? Allah Subhanahu wa taala. Ana bocah pinter sampean puji masyaallah cerdase, iku bukan muji bocah, iku sebenarnya muji Allah Subhanahu wa taala. Mergo sing ngekeki pinter Allah Subhanahu wa taala. Iku segala puji ngono mbalike ning gone Allah Subhanahu wa taala. Dadi gak ono wong sing berhak dipuji sebenarnya kan. Mergo mbalike kabeh ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wa asyhadu lan naksani sinten ingsun an ing satemene kelakuan la ilaha ora ana ilah kang hak den ibadah iku maujud, utawa la ilaha kang ora ana ilah iku hakun hak ngoten nggih. Illallah angin kejaba Allah Subhanahu wa taala, gak ana Tuhan nggih sing berhak diibadahi, yakni perbuatane hamba iku gak berhak diarahno kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge mengikhlaskan tauhid niku. Nggih, tauhid. Al-barru dzat kang bagus, al-karimu tur dzat kang mulya, ar-raufu dzat kang welas, ar-rahimu tur dzat kang asih. Wa asyhadu lan sinten ingsun anna sayyidana Muhammad ing satemene nggih pemimpin kita yaiku rupane Muhammad dan Nabi Muhammad SAW iku abduhu hambane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad iku hambane Allah, utusane Allah nggih, hamba nggih. Sehingga aja ngantek kita bersandar betul secara hati kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo hanya utusan yang diutus kepada kita nggih, kita mencontoh mereka, mencontoh Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Jangan sampai hati kita bersandar, karena bersandar itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo ngantek, mengko nek sampean bersandar mbek Nabi Muhammad kok kaya wong Nasrani bersandar mbek Nabi Isa, akhirnya nyembah Nabi Isa. Nggih to? Ngene Nabi Muhammad boten mlane ning kene dinyatakno apa? Nabi Muhammad iku Muhammadan abduhu wa rasuluh, iku harus diketahui nggih. Wa habibulan kekasih Allah wa khalilan yo kekasih pilihane Allah al-hadi kang nuduhake ila siratin maling jalan mustaqimin kang lurus. Jadi Nabi Muhammad itu sing menunjukkan kita ning jalan yang lurus, yakni siratal mustaqim, sing kita berdoa setiap salat, Mbak. Setiap salat piye? Ihdinas siratal mustaqim iku diangen-angen niku kudune ben bener-bener untuk siratal mustaqim. Siratal mustaqim apa? Siratal mustaqim sing diajarno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bersama-sama goleki siratal mustaqim, bersama-sama ngaji terus ben oleh siratal mustaqim dan berdoa setiap hari. Ning nggone salat wajib ndonga njaluk siratal mustaqim. Wadailan kang ngajak ila dini agama kawin kang jejeg. Sholawatullahi utawi rahmat takdime Allah wa salamuhu lan keselamatan Allah iku alaihi muga tetep ing atase Nabi Muhammad wa ala sairin nabiyyin lan ing atase sekerine para nabi kabeh wa ali kulin lan keluargane kabeh wa sairi sholihin lan sekabehane wong soleh kabeh entuk dungane beliau nggih. Dadi wong soleh iku asline nggih entuk dungane wong Islam sak donya nggih. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Didongakno wong sak donya Mbah sebenere wong nek saleh. Mulane dadi wong saleh ben didongakno wong sak donya iki. Jadi amma ba'du nggih ditambahi saithik nggih. Mergo ketoke saithik ngene kurangan. Tambahi Mbah nggih. Isih semangat nggih. Nek semangat tak tambahi, nek sampun nggih sampun. Nggih, mergo kira-kira iku wektune saithik, nggih. Kedalam sithik gak apa-apa, Mbah. Nah, nek semangat tak tambahi nggih. Jarene panitia kok ora nang barbar ya apa nang acara. Mboten nggih ditambahi nggih. Nggih ditambahi ngoten napa-napa. Tak tambahi saithik nggih. Amma ba'du anapun utahe sawise kang kasebut yakni mulai bismillah lan sak teruse ngarep mau. Faqad qala Allah taala mongko teman-teman dawuh sinten Allah Subhanahu wa taala. Iki ilmu sing penting-penting ringkesane Imam Nawawi diringkes nyang mukadimah ilmu sing penting-penting. Oh, aku mang apen ke ijazah yo. Lali iki nek tak terusno. Piye iki? Sik. Lah masyaallah, wektune mepet nggih. Mun gak apa-apa, tak cowopetne oleh ngomong tapi mang dikongkon arang-arang. Nggih pun mboten apa nggih. Jadi faqad qala Allah taala mongko teman-teman dawuh wis dawuh sinten Allah taala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum mir rizqi wa ma uridu ayyukimun. Wa ma khalaqtul jinna lan ora nggih netakake utawa nyiptakake sinten ingsun Allah al jinna ing bangsa jin wal insa lan ing bangsa manungsa illa liya'budun kejaba supaya nggih beribadah sapa manungsa lan jin ing ingsun Allah Subhanahu wa taala. Jadi tujuan kita lho Mbak nggih manungsa mbek jin iku tujuane diciptakan Allah iku mung siji tok. Beribadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampean mau mergawe mau nek gak jenengan niat ibadah asline menyalahi nggih hakikat tujuan kita diciptakan. Nek sampean mergawe gak bo niat ibadah, sampean wis nyalahi tujuane Allah Subhanahu wa taala. Muga mulai sabar iki mergawe woh apa wae niati ibadah. Muga apa wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Lho ngoten Mbak nggih. Sing maune urung monggo diniati nggih. Mumpung gak ono kata terlambat, mergo isih urip nggih. Nek nyawa rong tok kerongkongan iki gong terlambat, Mbak. Tapi nek nyawa tok kerongkongan iku wis terlambat nggih. Nek ning hadise malam yunggur-ngir niku saurunge nyawa kerongkongan iki tobat isih ditampa. Amali isih iso diperbaiki. Mergo apa ning gone riwayat hadis iku nek nyawa tok kerongkongan iku biasane didohno karo Allah panggonane. Kula panggonane neraka. Iki panggonane swarga ngoten. Nek ya muga-muga sampeyan ketika nyawa tok kerongkongan awake didohno surga. Iku wis termasuk bener-bener dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Didohno surga, nek wis didohno surga terus apa? Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Waline Allah iku apa? Gak duwe sedih, gak duwe kuwatir. Yani gak ape mati sampean gak kuwatir, mergo wis roh swarga. Seneng malahan. Ya gak kuwatir. Nek dadi ape mati gak kuwatir, gak bersedih hati piye wis dikabari karo malaikat apa? Anak turune dijaga karo Allah Subhanahu wa taala. Lho, dadi waline sing wali tenan iki ketok tenan jenengan nek arep mati diketokno swarga iku wali sing ketok tenan. Sing ngerti nggih jenengan ki ambak mungkin ngono. Ya muga-muga nggih jamaah sedaya niki sing hadir terutama nggih utawa sing ngrungokno kajiane sampeyan ketika arep mati diketokno swarga niku doa niku penting niku nggih. Wong gelem ndonga nggih, gelem ndonga iku termasuk tanda akan terjadi. Mergo donga iku nek yakin diijabahi karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi piye sing yakin piye amal ibadah sing kathah. Nggih, semangat beribadah piye sing yakin, nek gak semangat ya gak situ ya yakin. Bon, ayate sak menten mawon nggih, mungkin malah gathuk nggih kula ajeng maringi wasiat nggih. Wasiat teng mriki niku nggih. Napa niku ijazah istine nggih, ijazah cara bahasa sing keren, sing kaya-kaya sakral kan ijazah. Oh iki diijazahi sapa? Tapi iki diijazahi karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih, dadi ketika kita mau keluar rumah diijazahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni man qala yakni idza kharaja min baitihi bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Nggih, apal nggih? Ini apa metu harus niki jenengan. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Apal nggih? Nek rong apal diapalno saiki engko ndak lali. Kok umum pisan tapi jarang dipakai. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Jenengan nek ajeng medal Niku harus dibaca niku. Niku napa? Niku anune napa iku ijazah saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Terus teng mriku piye? Yuqalu lahu hudita, dikatakan kepadanya kamu diberi hidayah. Sampai nek berdoa ngono gak ngarah tersesat, Mbah. Gak ngarah kena godone setan. Nggih. Nek wis muni bismillah tawakkaltu hudita wa kufita, sampean dicukupi. Lho, kurang penak piye? Wa wuqita, jenengan dijogo, ora usah ngilmu-ngilmunan kadam-kadaman, sampean wis dijogo karo Allah nek doa ngono tok. Kan penak to, gak repot-repot. Iya to? Terus watanaha anhu syaiton, setan mlayu. Sampean wis kaya Umar, Sayyidina Umar. Ya Umar bin Khattab. Saurunge petuk Umar setan wis nyingkrene. Sampean bismillah tawakal di antara rahasiane niki Umar ngamarno nggih. Ngamalno nggih. Amirul Mukminin Umar niku ngamalno ijazahe kanggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni nek metu omah bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah, langsung apa hudita wa kufita wa wuqita wa tanaha anhu syaiton, diberi petunjuk nggih, dicukupi, dijaga nggih, setan lah lari, sampean gak ngarah tersesat iku. Terus nek sampai ning ngene suatu tempat nggih, suatu tempat sampean misale kok omah mang tok kene ana doane sebenere, yakni napa? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Terutama nek tempat-tempat singit, sampean ning alas utawa ning Tegal sing terkenal angker. Sampean tok kono piye doane? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Apalno nggih? Apal sampun? Malah wis tinggo mendino. Lho, alhamdulillah. Pokoknya jenengan teko tempat singit model piye piye? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq nggih. Nek wis ngono, lam yadurruhu syai'a, ora ngarah maduroti. Setan-setan sing ning kono sing jarine angker iku gak ngarah iso maduroti, aman dijogo karo Allah subhanahu. Di samping berdoa bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah, ditambah ketika singgah di suatu tempat a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, wis aman. Bahkan hudita iki bisa jadi hidayah nggih. Hidayah secara nyata, yakni sampean gak ngarah tersesat, misalnya ning gone napa? Ning gone hutan misalnya, utawa termasuk hidayah sampean dikei petunjuk, yakni apa? Oh, gak ngarah disesatno karo setan atine sampean, jiwane sampean untuk petunjuk ya Allah Subhanahu wa taala, besok ben dadi husnul khotimah. Dinggo nggih niku. Niku wau lho, bismillah tawakkaltu ambek a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq nggih. Nggih wallahu taala alam nggih, sampun sampe temawon waktu wedal sampun telas nggih. Sepunten ingkang kathah nggih enten ngomong kula sing kasar, sing kira-kira napa gak sopan nggih. Sepunten ingkang kathah nggih, muga-muga majelis ilmu niki bersamaan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan kita nanti dengan bermajelis taklim ini menjadi perantara kita husnul khotimah. Ya Allah taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.